mendhet lampan tumuruning wahyu cakraningrat tumuruning wahyu cakraningrat tumuruning wahyu cakraningrat. Purwomadyawana anggen kula nderek lampah adicara tuna dungkap kirang pratitis miwah kirang nuju prana tumrap penggalih panjenengan sedaya mawantu-wantu dianggung samudra pangsami kasekecaken anggenipun lelenggahan kanthi sekecalan merdeka sinambi mirsani gelaring ringgit wacucal ing dalu menika mangke setalun atas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shallallahu Nabi Muhammad. Bismillah. Den sembah dereng ngulon kapur barisan ngapur bengarat
pringsanan ingkang pring kanan siing tasih mawe buka kang sawega masireng telahan nyewang kanan mamuju nyewang awit namastu Purana Sidam awit namastu silat mringgiwang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sono sinawung langaning mlebes tumaksih lestantun lampeng budhut sinatur tutur katela tetulut-tulat mring radeng parabdya wini sudha trengkang dina madama pinardi tampeng lalata mangya tekap wasananing kupita tawarengging pralambang matumpa-tumpa marma panggeng panggung sang Murwengkata sitebyar dumadining wayang Purwa purwakaning kandha linarik nuting basa tuwih gunung memusura saya linarasaya karaos mulajari wangrasa wani purhing diri rasa remangsa ngrumangsani lir jalma angil kaca jarweh wong cawcang carita lebeja wis gemelar jroning pakuliran ya Gusti Candra mirsan pagelaran inggih Purwa Surya Candra ndarung Hyang Kartika wis kenur putra teng kawasa sahari ratri angidri pawana perwateking Duksina gilir gumanti temat dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad totung lantang karo tumangker toya sinirambun toya jawah pating rembyah dado pandang kutu-kutu walang katuga burono yang buraja dado brana tanpa wicalan padang terawan senang sang bang renang kang arsa murbawani jagat mungguing jagat weton tumunggung-unggung mungguing kalengan mugarabang merengang alamun kaugsayan dilan-dilan bumi saya tangi semerup sang bang arko katon sebelakanan kuning abang esmu jenar kapurbawan sinari sang Hyang Basanta tanem tu katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang biru moyo-moyo bocah ing gunung nemelan kendan kasing ring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan metawis dangusa lae kawula tasih dene larsa ngobaya buka garap Tegal Sawahi anglur silur tatanana pedhoti senambi sendonan sesindenan mikul karo lukundi anggiring raja kayane sawenana pirembagan sumur wangi Sang Hyang Argosaya tanggusa inggil wis katon melo sinari jagat ring papat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang samya rebul bata rebul tejo rebul kukuwung prandri tatan wonten kang amandan kukuwing praja negari Ngastina ya negari Gajahhoya ya Liman Benawi ya Guru Janggala apanjur karo pambukaning kandha sarading pangge
Krana negaring Astina dumadi saking pulo-pulo pepanjaran sinasa pantaya benawi dirambi umbah samudra pirang langun kang tanpa wakun. Pekating maningal kapantok uruting Cakrawala manewane Cakreng Wisik. Sawane kineping jurang corong kinepung guwa serong kinarya sesuwing peksi ngawet nyang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir. Tanem tuwang rembuyung royo-royo karang gitri roe-roe ron kelapa bumi subur pasiten mabur satengah tinandur tangkar tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bepanjengan ngrangsang langit lenggak-lenggok lampahe toya mijil saking sendang-sendang mening dirtani iline pinara para planet nampi wadhuk pinentung-bentung kinarya angileni sawah yang pategalaning nara kesema mokal pangoleng tetani bebasan tatanana bumi sancing kanggang selo Sabda tinanduran kang murah kapipandya patari silang gelar pasabinan yayaruk misari kang pinangga pratiwi pategalan rengga pulawijeng lan mbiyu godhongane ambe kowe nganti kaya manglung-manglungan wiwitane para kependhem para kesimpar para gumantung sadyan kuciwa jinawi dukulan kang mawik sarasaning diri ingon-ingon Raja tek iwen sanseyang rembaka lamun jangka glaring bangunan namun wanci sarap surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi tatanana carane kandhang aku nancing malang lapet tepi saking tindak Durjana Juti sambil sayog saka kadya karo nusa bangsa tuwe negari Kacauya gengeng binasake negari Ngastina alku semlagi mancing marang jaman sono panjang punjung pasir pawukula jinawi gemah ripakarta tata tur harja dasar guru kang gedhe bari padang jagati dulku situr patukun carane turta kasusuring manca prajalah senenta wau ing ngasta pusarane adil bangsa negari Ngastina menang rodanu camna dasa namaning Sang Nata Dasa 10 nama semestani jejuluk Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Prabu Jakabitana ya Sang Jayawitana ya Sang Kurawendra ya Sang Dastarastratmaja ya Sang Gendari Suta ya Sang Tripamangsa ya Sang Prabu Gandharya Nalendra wakning bumenggung jajakakan kautamani sajuga lenggah madaring dampar jana ora mantra-mantra sipating Bathara Jayati maning kasugihan Sang Hyang Bathara kuwi wangi Jawanta binayang bayang Sang Janing Para Hapsara Hapsari kawis ketinggal manggu tangguh Jaka Paloro datan kantun rawipun Sang Hyang nuntut tungguling para jan kari Ngastina Sang Janing Para pinisepuh nujung Brahmana Pandhita anengging ketingal lenggah wonten samadaning kedaton negari Ngastina anenggih Pandhita Ngetal Kandha Sang Mahatma Resi Wara Bisma ingkang eyang saking Sang Prabu Duryudana mengkeraken panjenenganipun nujung negari Ngastina Pandhita ing saka lima Sang Tapa Begawan Durna ya Sang Kumbayana ya Sang Baratwaja Putra Sang Begawan Durna mengkeraken panjenenganipun senopati ning negari Ngastina nenggih nata ing ngawengga Sang Prabu Karna Basusena ya Sang Surya Putra ya Sang Suryatmaja manglo pangrucitaning driya bisawanipun pepatih negari Ngastina minangka rangka nata pidalaming plasa jenar nenggih Sang Rikanapati Arya Sengguni Arya Sumpan ya Raden Trikantalpati Pangurenggang sowan minangka pamungkasing Durya Pasewakan negari Ngastina nenggih satru ing tirta tinalang nenggih Sang Raden Arya Kartamarma para kawula samya kantheng pasisiran jejel riyel rapat pepet bibit prasasata topan denggul tatan paselo labet sekathahing para seba ing jaya mludak gendera ronteng bolung-bolung keterangan danu nyayai mondeng mangsa labuh payung megar mendi jamur barat ing mangsa rendheng tumbeng ngrangap jati ngarani mangsa katiga prandiri tinggal tidhem sinem madaning Pasewakan negari Ngastina nadan godhongan tatan ing obah samirana tatan mampah kabiar sumung swaraning pradangga mewah pangling waranggana sigra murwani pangandikan dada kumangling wijining pangandika Sang Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan tanggaping sasmita sangya para kawula rasa ngangsek pisawane
Panjenengan ingkang sasongko kumanyar Manangkoroneng puri mangkin tanpa siring kang emas-emas nurut ning langit Sritinon ning pasewakan busana maneka warna sepa pos peteng udyono miwang panjra sarawarukma ranggeng manit nara narawata Obra prabanya kang sumirat kenyaring reksa kaliwaran ler ki lajeng sireng
Raden Ong Wimbo kekondol omre mi ingin katiupeng mak roto mando saparan mangambar kongas Dewang Sukmana mangadili nuwih ana sasmintaning sejagat pasisaning Bathara nuwun mangke Kanjeng Hyang Mahatmara Siwara Bisma Ketal Kondo sarawa patuko Kanjeng Hyang Bisma wonten Datulaya Praja Negari Ngastina Kanjeng Hyang ingkang wayahipun Jaka Pitana ngaturaken sembah sungkem ingkang wayah kunjuk wonten ngarsanipun Kanjeng Hyang Bisma Ketal Kondo Kanjeng Hyang Mahatmara Siwara Bisma Ong Mastrama Sidam sing aring bawana langgeng ya kula putu Prabu Duryudana nggih sira wayah Prabu Jaka Pitana ing Ngastina ngaturake sembah sungkem ana ngarsanipun Hyang wis puniyang tampa gawe lega-legawanipun Hyang tiba sepadha-padha nggih kula putu Prabu ora lewat puniyang ngaturake salam taklimipun Hyang kunjuk ana ngersane putu Prabu Duryudana putu Prabu Jaka Pitana Kanjeng Hyang Mahatmara Siwara Bisma iki pareng pangestu patuko salam taklim sampun kula tampi akarya canjang bocah ing weni demawing wijang rumaketing pertuyo saestu ndadosaken cahya nur cahya taging rakaibanan Kanjeng Hyang boten langkung kaskecan lenggah patuko Kanjeng Hyang Mahatmara Siwara Bisma wonten Praja Negari Ngastina Kanjeng Hyang ya nggih putu Prabu kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Hyang anggonipun Hyang lungguh ana ing Datulaya Praja Negara Ngastina putu Prabu nun mangke bapa penemban saka lima bapa penemban Durna sarawipun bapa penemban Kumbayana ingkang putra ngaturaken puja pangasta mugia kunjuk bapa penemban Durna Astaka swala sila bertapa sumarante hawala gamanaga kula kaprit kantil pututing selikur kula anak-anak inggih anak Prabu Jaka Pitana amiji dumateng wiswanipun ingkang bapa ing Sukalima nggih salam taklim utawi pudya pangastawa sampun ingkang bapa tampi akarya bombong tiasmanahipun ingkang bapa mboten langkung kula ngaturaken puji astuti lestari wonten ngersanipun paduka anak Prabu Jaka Pitana mugi anggenipun lenggah wonten ing Damparcana Negari Ngastina saged mangke rahayu wilujeng widatane sambi kula mboten wonten alangan setunggal punapa anak Prabu Jaka Pitana bapa depan Durna iki sampun kula tampi mugi ndayanana marang kasantosan lair lan batosipun ingkang putra boten langkung kasekecana lenggahipun bapa depan Durna kula anak-anak sampun mboten kirang prayogi anak Prabu Jaka Pitana
Nun mangki Kanjeng Hyang mesti mawon damel kaget mana patu Kanjeng Hyang Bisma ngetal kondo teka dinten samenika ingkang putra pun Joko Pitana angaturi rawuh patu Kanjeng Hyang Bisma ngetal kondo mesti mawon tuwa tandha pitaken salebeting manahipun patu Kanjeng Hyang Bisma. Kanjeng Hyang Putu Prabu wonten timbaling kadhawu yektine pancen uga akeh sartane tuwa tandha pitakon sakjroning manahipun Hyang. Teka wektu dina iki Putu Prabu nimbali kelawan sowanipun Hyang kamangka beda lan adat sing wis kelakon. Pendak-pendak Putu Prabu nganakake pasewakan kuwi sing dirembug ora liya mung ngrembug babakan patine para Pandhawa. Nanging ngene. Blakasuta blakotan terus tangwae pun Hyang ora nutup-nutupi pun Hyang walaka ana ngersane Putu Prabu Jaka Pitana. Kalamenta kaget sartane bingung manahipun Hyang uga bombong sakjroning atine pun Hyang ngetal kandha teka wektu dina iki beda lan adat sing wis kelakon janur gunung Adingaren iki sowanipun Hyang tinimbal ana ing Praja Negara Ngastina iki disuwuni priksa sartane pun Hyang disuwuni supayane mejang ana ngersane Putu Prabu kepiye seranane nggone nggayuh wujuding wahyu kanarindran. Putu Prabu perkara kang mangken iki gawe bingung sartane gawe mongkok uga bombong penggalipun Hyang. Teka Kurawa kuwi urung tau sepisan bae nampa sartane nggayuh wujuding kanugrahan arupi wahyu. Teka wektu dina iki Putu Prabu Jaka Pitana nimbali sowanipun Hyang kapurihipun Hyang mejang ana ngersane Putu Prabu Jaka Pitana kepiye saranane nggone bakal nggayuh wahyu. Nggih. Pun Hyang mongkok, pun Hyang seneng sartane bombong penggalipun Hyang ngetal kandha. Nggih, matur sembah nuwun Kanjeng Hyang. Pramila Kandhing sampun cetha terwaca. Pamintanipun ingkang wayahipun Duryudana supados rawuhipun Kanjeng Hyang Bisma menika amejangaken kados pundi serananipun anggen paduka utawi ingkang wayah kepengin gayuh wahyu kanalindran ingkang sinebat wahyu cakraning rat. Iya. Ing pengangkaipun manahipun gegayuhanipun ingkang wayahipun Jaka Pitana menawi ngantos ingkang wayah samangke kasinungan wujuding wahyu kanalindran ingkang sinebat pun wahyu cakraning rat ing panggayuhipun benjang satedak turunipun Prabu Duryudana badhe nglajengaken turas keprabon negari Ngastina lintir gumanti keprabonipun ingkang wayahipun Jaka Pitana samangke satedak turunipun ingkang wayah pun Gendari Suta. Pramila Kanjeng Hyang kadang paduka sampun rawuh wonten Praja Negari Ngastina monggo sumawi kula aturi amejang kelan ingkang wayah kados pundi serananipun anggenipun badhe nggayuh wujuding wahyu cakraning rat. Kanjeng Hyang. Ya. Yen ta wis cetha terwaca dawuh wayah Prabu, saiki pun Hyang mung arep matur. Wong sing nggayuh wahyu utawa wong ingkang kepingin kedunungan wahyu mono piandele mung 3. Piandelipun namung 3. Ya, ingkang sepisan ya kuwi Jajak. Ingkang sepisan mergo Jajak. Ya. Ingkang ping pindhone Jujuk. Banjur ingkang ping 3ne Jejeg teges Jajak. Jujuk sartane Jejeg kuwi kudu diduweni kelawan anggane titah utawa kudu tukul ana sakjerone penggali titah yen to dheweke kepengin kesinungan wahyu. Nggih. Ingkang sepisan sing aran Jajak. Jajak kuwi tegese apa? Jajak kuwi tegese kudu iso mangerteni marang cetek jerone kahanan. Ya jati dirine pribadi. Teges awakmu dhewe iki kudu mbok jajaki, kudu mbok tindingi. Kira-kira wis apik apa durung? Kira-kira wis pantes apa durung alamun to kepengin gayuh wujuding wahyu kanalindran, ya wahyu cakraning rat. Nggih. Kuwi Jajak. Sabanjure Jujuk. Jujuk kuwi kudu tansah anjujuk utawa anuju marang tingkah laku tindak tanduk munamuni Solabawa. Kuwi kudu dijaga.
kuwi aran jujuk. Teges jujuk kuwi kudu jujuk marang bab ingkang prayoga sartane nyingkiri bab-bab ingkang asipat candala budyangkara. Kuwi jujuk. Nggih. Banjur ingkang telu jejeg. Lah iki sing angel nggih. Angel digayuh dening saben titah, ora saben-saben titah bisa nglakoni jajak jujuk sartane jejeg. Jejeg iki bisa krasa yen to sepisan dheweke wis njajaki, ping pindhone dheweke wis jujuk marang perkara kang prayoga patrap sing becik, kudu iso njejegake. Nggih. Teges yen to wis iso njajaki kelawan jati dirine, iso nintingi kelawan awake dhewe, sartane ping pindhone iso jujuk kelawan marga ingkang bener, kudu iso tansah njejeke. Teges ora mingkuh. Oh sartane ora wola-wali sing dadi ngendikane, ora minslamecele sing dadi guneme. Kuwi jajak jujuk sartane jejeg. Lah saiki aku tak takon karo Putu Prabu Duryudana. Apa kira-kira nggonmu ngregem piandel telu kuwi mau apa kira-kira wis mbok pikir kanthi tenanan? Apa nggonmu arep kepengin gayuh wahyu kuwi mungkin arya abang-abang lambe? Apa nggonmu kepengin gayuh wahyu cakraning rat ki pancen lahir batin tenan? Kanjeng Hyang, Piye Putu Prabu? yektosipun sampun lair lan batos anggenipun ingkang wayahipun Jaka Pita anggenipun badhe gayuh wahyu cakraning rat. Katitih samangke sampun kula tatahi lair lan batosipun ingkang wayahipun Duryudana. Malah kula ngaturaken panuwun wondene patu Kanjeng Hyang sampun amejang dhumateng ingkang wayah. Ya siji ngene nggih, siji meneh pun yang ngimbuhi lan apa kang dadi aturipun yang ana ngersane ku Putu Prabu. Nggih, kados pundi Kanjeng Hyang? Wong sing arep gayuh wahyu kuwi kudu gentur nggone nglakoni prihatin. Wong sing arep gayuh wahyu kuwi kudu tansah nengenake marang prihatin sartane ngedoi marang tumindak seneng-seneng, ropian-ropian sartane kekemul bondo donya. Ya pancen bener. Wong kuwi ora luput saka gegayuhan menungsa utawa titah kang gumelar ning jagat iki ora luput nggone duweni rasa kepengin mukti ngawibawa Nyakramati mbau denda. Nanging ewa semono nggih. Gandeng sira Putu Prabu kuwi wis madeg nalendra ning Praja Negara Ngastina. Jeneng sira Putu Prabu Jaka Pitana kuwi wis kekemul bondo donya, derajat pangkat tumpuk matumpa-tumpa sugihmu. Nanging ndak jaluk yen to pancen wis lahir batin tenan kekarepanmu. Nggonmu kepengin gayuh wujuding wahyu cakraning rat, perkara kadonyan kiwakna luwih dhisik. Perkawis kadonyan kedah kula kiwaken liripun kados pundi? Mbaleni aturipun Hyang, wong sing kepengin gayuh wahyu kuwi kudu gentur nggone nglakoni prihatin. Merga nggone nglakoni prihatin kuwi kudu laku ta apa brata, ya talak brata, mesu budi ngulir budi ngasa kadiwasan, ngeningake sartane ningkemake sartane niti narbuka lawan Babanawa Sanga. Tumindak angkara budi candala sartane tumindak seneng-seneng ya tumindak kadonyan kudu dikiwake luwih dhisik. Nggih. Jalaran sing jeneng wahyu kuwi bakal tentrem manjing ana nganggane titah. Waton titah kuwi bisa meper sartane bisa ngendhake marangmu bal-babal ingkang nepsun. Mangkono monggo dawuhipun yang ngersane Putu Prabu Jaka Pitana nggih Putu Prabu. Siang Pantara Ratri Amung cipta pukulun tanana liyan kaeksi mila katur kang cundha mande prasasatra kang
nuwun kang sumembah Jagat Dewa Bathara paman Pati Arya Sengkuni. Kawula nok-nok ninggih nggih anak Prabu nyawa-nyawa jimat sesembahan kula ingkang paman sumadong dawuh. Paman wonten timbalan. Kaget ara sing manahipun ingkang putra Penjaka Pitana. Sareng nampi sabda pangandikanipun Kanjeng Hyang Bisma Ngetal Kandha. Bilih anggenipun ingkang putra kepingin gayuh wahyu cakraning rat utawi wahyu kanalindran kedah laku tapa brata laku priatos miturut pamanggipun paman Pati Arya Sengkuni kados pundi? Nuwun sewu Lungger ingkang bapa sumela atur. Nggih paman kasumanggaken. Kula kinten menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana menika kepingin gayuh wujuding wahyu. Menika kula metangaken wonten ing kalih perkawis. Kalih perkawis inggih. Sepisan kula nuwun sewu. Wahyu menika menapa wonten wujudipun, nggih? Nggih kula kinten boten wonten wujudipun. Jalaran wahyu menika tukul saking salebeting manahipun pribadi. Inggih. Ingkang angka kalih. Menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana menika badhe gayuh wahyu, kamangka kula nuwun sewu. Miturut petanganipun ingkang bapa ing kepatihan menika tiyang ingkang kasinungan wahyu menika inggih tiyang ingkang nggadhahi derajat pangkat sugih brana picis tumpuk matumpa-tumpa. Gesangipun wonten ing alam madang menika saged mukti ngawibawa Nyakrawati ambau dendha menika tiyang ingkang sampun sinebat kasinungan wahyu. Nggih. Lan sepisan malih kula nambahi ingkang bapa menika metang kula nggelar kula gulung sartane kula menggalih napa pantes ning atasipun paduka menika piyayi agung priagung paduka menika drajating nalindra kok ndadak laku tapa brata ketayalan laku prihatin nuwun sewu nggih mbok sampun boten susah gayuh wahyu lenggah kemawon wonten dampar Kecana Negari Ngastina wahyu menika sampun marani dateng resanipun anak Prabu Jaka Pitana mboten susah dipun gayuh. Wahyu menika sampun madosi dhumateng angganipun anak Prabu Jaka Pitana. Jalaran mituratipun ingkang bapa ing kepatihan. Kula bali sepisan malih tiyang ingkang kasinungan wahyu menika ugi tiyang ingkang wonten ngalam madang menika gesangipun mukti ngawibawa Nyakrawati mau dendha. Nggih. Kamangka kula nuwun sewu. Anak Prabu Jaka Pitana menika derajat ugi sampun boten kirang, pangkat ugi sampun boten kirang. Brana picis lho nggih nuwun sewu. Kasugihan bondo negari Ngastina menika seprapat jagat kagunganipun paduka anak Prabu Jaka Pitana sedaya. Pramila menapa badhe kelamban menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana badhe gayuh wujuding wahyu. Mboten susah ketayalan pun to lenggah teng dampar Kecana Negara Ngastina kemawon nek kula mboten percaya kula mboten pitados wontenipun wujudipun wahyu. Paman Harya inggih kula kinten kula kisarujuk sapirembagan kalam ingkang sampun paduka jengandi aturaken paman. Lah nggih to pramila menawi miturutipun ingkang bapa mboten saketayalan gayuh wujuding wahyu nggih anak Prabu Bawa Durna wonten dawuh miturutipun Bapak Tuna kados pundi? Oh, nek kula kok sami kalih sing diaturke Dik Suni niku kula sami. Sami tegesipun kados pundi? Nuwun sewu lho, Nggih. Mboten kateges kula menika rubuh-rubuh gedang kalian menapa sing diaturke Adik Pati Arya Sengkuni menika mboten. Ning nuwun sewu to. Sampun wong sawangsul Pandhawa menika nggayuh wujuding wahyu, sampun wong sawangsul Pandhawa menika nggayuh wujuding kanugrahan saking para Jawata. Lah sakniki kula tak takon, wujude wahyu niku napa? Wujude wahyu ingkang digayuh dening para Pandhawa bola-bali ngantos wahyu sing tau digayuh melih kalih Pandhawa kalih turase Pandhawa. Oh, wahyu niku napa wonten wujude? Coba kula tak takon.
Nggih kula kinten boten wonten wujudipun. Menawi wonten wujudipun tartentu wonten wujudipun wahyu menika mbuh abang, mbuh ijo, mbuh kuning menika tartentu wonten wujudipun. Menawi wonten bentukipun menika mbuh bunder, mbuh gilik, mbuh cendhek, mbuh dawa, mbuh gedhe, mbuh cilik menika tartentu ketingal menawi wahyu ingkang dipun gayuh dening para Pandhawa menika mawujud. Nggih. Nanging kula nuwun sewu, nek wahyu menika mboten mawujud, menika senes wahyu lho, nggih, menika senes wahyu, menika senes wahyu. Sok kala mangsane Pandhawa niku mung sok ngayawara. Mung nampa ujaring kaken-kaken. Mung nampa ujaring daplok, ora niti priksa kelawan kanan sing sak nyatane. Wah kanggone nglakoni tapa brata. Kamangka niku mung wujude demit. Sing nyetrum sing marake mrinding awake Pandhawa niku senes kok wahyu, ning niku mung memedi sing tunggu papan mriku. Nggih. Niku Bapak turun nggih. tur kula kok kalih sarujuk kalih sing diaturke Adipati Arya Sengkuni. Wahyu niku sampeyan anak Prabu Jaka Pitana mboten susah-susah gayuh. Kedayalan laku tapa brata. Pun lengkateng dampar kesana negara Ngastina kemawon, wahyu pun madosi anggaripun anak Prabu Jaka Pitana. Menawi pancen estu wahyu menika mbetaken kalian jengandika anak Prabu Jaka Pitana. Nggih. Menawi wahyu mbetaken kalian panjenengan tartentu gi sampun ngebel. Lumantar nomor WA utawi sak pituritipun. Jawab badhe wonten job campur sari napa-napa ngoten mengkira wahyu ugi menghubungi panjenengan piyambak nggih. Nggih. Pramila kula piyambak ugi mboten pitados nek sinasa kula menika derajating Brahmana. Sinasa kula menika pendhita, sinasa kula menika nuju Ngastina. Kula mboten percados wontenipun wahyu. Merga wong sing kedunungan wahyu niku nggih cocok sami kalih sing diatur Adipati Arya Sengkuni. Wong sing kedunungan wahyu niku wong sing wis mukti ngawibawa Nyakrawati mau denda. Wonten salah satunggiling negari bandane tumpuk matumpuk-tumpuk derajat pangkat sugih brana picis tumpuk undung wonten negari Ngastina. Padukan Prabu Jaka Pitana menika sampun boten susah betaken wujudipun wahyu. Padukan Prabu Jaka Pitana menika sampun kewahyan lho nggih. Nggih. Paman Harya kalian Bapak turun nggih. Pramila monggo dipun petang napa kelakon sampeyan kebareget napa kelakon padukan Prabu Jaka Pitana laku prihatin. Mangka laku prihatin niku abot. Poso ngebleng 40 dina 40 bengi. Mboten saben titah saged nglakoni kok nggih, mboten saben titah saged lulus anggenipun laku tapa brata talak brata. Anggenipun badhe kaya wujuding kanugrahan menika. Jagat Dewa Bathara, paman Wonten timbalan. menawi ngaten sareng kula petang, sareng kula gelar, kula gulung Kanjeng Hyang. Piye Putu Prabu? Manahipun ingkang putra utawi ingkang wayahipun Duryudana kok mboten srek menawi kula kedah laku priatos, menawi kula kedah tapa brata ning atasipun derajat kula mriku Nalendra. Lah kok mung malah harep kewirangan ngatasi Nalendra kuwi wajibe mukti ngawibawa Nyakrawati mau denda. Lah kok dadak ketayalan gayuh wahyu kudu tapa brata. Kanjeng Hyang, malah kula mesthekaken dinten sak menika badhe kula urungaken anggen kula badhe gayuh wujuding wahyu kanalendran. Kanjeng Hyang, Kagyatri sang kapirangu rinangkul kinempet kaambet dosang retnaning bawana ya tukang malang ati ya tukang kudu kering ya tukang ana sing jas Wilah Mas Rama Sidam sekaring bauna langgeng Putu Prabu kaget penggalihipun yang bareng pun yang mejang dagi-dagi kaya ngono ana ngersane Putu Prabu Jaka Pitana ning sira malah taren karo sing jenenge Patih Sengkuni. Duryudana lah padha karo nasibmu ki wujude iwak kecemplung wuwu. Wis bener kowe ping duweni gegayuhan wis tinarbuka penggalihmu kepengin gayuh wujuding wahyu kanalendran wis tak mejang sira Putu Prabu njaluk dawuh ngono ngersanipun ing ngetal kondhok
Malah wis tak wenehi wejangan sing kaya ngono, ora mbok petang, ora mbok gelar, ora mbok gulung. Ora mbok pertimbangke kowe malah njaluk igo pamrayoga saka Pati Sengkuni karo Begawan Durna. Waduh Duryudana, Duryudana. Mesake timen kahananmu nggih. Nuwun sewu. Kula kinten langkung mesaken langkung priatos kawontenanipun ingkang wayah. Menawi kula ngantos derajat kula nalindra tumuli kula laku tapa brata kula ketayalan kula ngraosaken rekaos kula ngrasake urip perkasa mung mergo kepengin gayuh wujude wahyu sing tanpa wujud tanpa saged dipun raosaken dening manahipun ingkang wayah pun Duryudana. Ya wis ora dadi ngopo ning ngene lho nggih. Aku arep nyuwun priksa ngersani anak wayah Prabu Jaka Pitana. Kados pundi? Apa nggonmu kepengin murungake lehmu gayuh wahyu ki apa wis mbok antepi tenan? Sampun kula antepi. Ginanipun menapa kula ketayalan menawi wujuding wahyu utawi wahyu menika mboten wonten wujudipun, mboten saged kula regem, mboten saged kula ginaken, mboten wonten ginanipun sinasa kula sampun nglampahan gayuh wujuding wahyu kanalindran. Ya wis. Wis mbok antepi tenan? Sampun kula antepi. Lahir batin, lahir batos. Ya wis ora dadi ngopo. Malah ndak rasa yen to pemanggihmu kaya mangkono sira putu Prabu duweni igo sartane duweni patrap sing kaya mangkono salah bawamu kaya ngono. Ndak rasa Begawan Bisma nggone lungguh ning Prajanegara Ngastina wis ora ana gunane meneh. Gunane apa aku lungguh ning Kedaton Negara Ngastina? Nek to aturku wae ora digatekake. Aturku sing cacahe sekeranjang koprak iki mau kalah karo ature Pati Sengkuni sing mung seklimah nanging sajak njlomprongke ning gawe marmatimu ya nggih ora dadi ngopo Putu Prabu ora dadi ngopo-opo niyang njaluk pamit bali ning pertapan Ngetal Kandha nanging aku njaluk yen to mengkono bobol boroting kanan aja njaluk tulung karo Begawan Bisma Putu Prabu. Nalindra marwa sing sangkal atriga mulung mangrompak ing wadya Kartakara reka kiri jagat dewa Bathara paman wonten timbalan kados pundi kawontenanipun malah kados mekaten. Eyang Bisma sajak runtik manahipun sampun kajengipun nggih. Wong kula kinten menawi paduka anak Prabu Jaka Pitana gayuh wujuding wahyu menika ugi mboten wonten ginanipun. Padha karo sami kemawon anak Prabu Jaka Pitana menika wong legan golek momongan, wong nganggur golek gaweyan. Nak nggih ngaten to Kakang Durna. Nggih, leser anu leres. nggih. Leres mboten wonten ginanipun. Wahyu ora mawujud kok arep digayuh. Oh, nuwun sewu nggih, mbok penak bobok kemawon. Nggih. Monggo kula aturi amenggalih. Coba Tana Nalindra kok kon laku tapa brata niku kados pundi? Anut lakuning Kurawa ngene. Ngeling ana patine Risang Abimanyu. Kakang Prabu Karna badhe paring dawuh menapa sajak pasemanipun nyuniti palilah wonten ngersanipun ingkang rayi. Yayi kula nuwun sewu. Menawi paduka Yayi Prabu Jaka Pitana menika mboten kestu gayuh wujudipun wahyu cakraning rat ingkang samangke badhe dipun matedaken dening Wara Jawata nuwun sewu menapa mboten langkung saenipun menawi ana dianeter dumateng katrimanipun putra negari Ngastina
Liripun kados pundi Kakang Prabu? Mangke riyen to. Paduka anak Prabu Yayi Prabu Jaka Pitana menika kagungan putra inggih menika pun anak kula ing Saroja Binangun inggih menika pun Lesmana Mandra Kumara. Parengipun Menapa mboten langkung sae menawi dawuh kan anak kula pun Lesmana Mandra Kumara supados laku priatos nggayuh wujuding wahyu cakrane ngrat Yayi. Kakyatri sang kapirang urinang kula kinempit-kempit. Dosang retnaning bawana ya tukang walang ati jagat ya Bathara Kakang Prabu iki sareng kula petang-petang sareng kula gagas ngendikanipun Kakang Prabu Surya Putra menika estu mandes nancem wonten manahipun ingkang nyerayi. Nggih Pamadarya wonten timbalan menawi kula mboten sarujuk sartane kula mboten purun menawi kula kedah gayuh wujuding wahyu. inggih Monggo kula aturi bali nglarapaken sawanipun anak kula pun Lesmana Mandra Kumara sak menika nggih benjang-enjang. lho Ya iki sak menika Paman Pati Arya Sengguni oh inggih nek ngestaken dawuh keparing nyuwun pamit madal wasilan ngatos-atos sampun ngantos kados lare alit Paman Pati Arya Sengguni. Mandalun tata krat silanera ngacamakan astanira ngalih astanira kalih pisan yen ngantika magawe pranta yen ngandika magawe pranta jagat pangestu ngara Paman Arya wonten timbalan anak Prabu. Mriku anak kula Lesmana saking pundi? Lah keteka wonten bathukipun wonten wujudipun
Mriku napa? Niku senter anak Prabu. Wira jagat Dewa Bathara, saking pundi anak kula paman? Wau kula padosi teng kesatriyan mboten wonten. Sareng kula tinu sawah lah kok. Awayah Mas Lesmana Mandrakumara niku nyuluh kicot. Wira. Ngendikane ajeng dingge pakan welut. Ana kicot kok nggo pakan welut kudune ning sawah ki ra nyuluh welut. Pramila teng bathuke niku nuwun sewu wonten ponang senter ingkang tasih tumemplek anak Prabu. Monggo kula aturi andang Paman Harya nggih. nggih. Anak anung-anung dita bocah mursid. Isa mikul dhuwur mendem jero aja mung kandhung pangucap nang kababaro dadi pakarti. Lesmana, anakku bocah bagus. Padha kanthi raja sapratanira, anakku Lesmana Mandrakumara. Nun amit masang kalimantap tinebih naing laduni dumawaing tawang tawang linepat ing tolak manuk. Nuwun sewu wayah Mas tolak manu. Rama Prabu Basudewa, Duryudana, Rama Prabu Duryudana Ram Paduka miji dumateng sawanipun ingkang putra ing Saraja Binangun. Wilujeng sawanipun kang putra Rama Prabu. iya slamet tekamu kir. Slamet wilujeng. Kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula kunjuk sanepa paduka Kanjeng Rama Prabu Jaka Pitana Ramana maling. Iya anakku Lesmana Mandrakumara tak tampa. Ora liwat pangestune wong tuamu wae tampanana. Yai Nakna ninggih. Sampun sanget anggen kawula mundi dadosna jejimat paripe dayanana ing kasantosan. Parang pangestu paduka Kanjeng Rama badhe kula cancang pucaking remi. Bocah ing weni Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang rumeketing wardaya saestu ndadosaken cahya nercahya daging rah kayiwanan Rama Prabu. Lesmana ya Nggih. sesuk meneh ora sah dadak kowe nyuluh welut. Kowe iki anak ratu kok dadak ketayalan turun sawah. Kajengipun kula rekane pengin merakyat. Ya wis ora dadi ngopo. Rama Piye nggih? damel kaget nimbali sawanipun ingkang putra wonten wigatos menapa Rama? Lesmana, Wonten timbalin. iki mau aku nampa dawuh saka yangmu ing ngetal kandha. Nggih, Yen to aku kudu nggayu wujuding wahyu kanalindran. nggih. Nanging bareng tak pitung ora pantes ngatasipun Rama iki nalindra tuku dadak ketayalan. Laku tanpa brata laku prihatin. Mongko wong prihatin kuwi angel sartane abot sanggane. Kepareng paduka Kanjeng Rama kados pundi? Ger, kowe tau tuh supayane nggayuh wujuding wahyu cakraning rat ya wahyu kanalindran sing bakal tumedhak. Seranane kuwi kudu laku tanpa brata. Ana sakjerone alas. Mbuh nang ngendi papane sing baku kudu bisa nggayuhake wujude wahyu kanalindran kanggo wong atuamu sartane kanggo nerusake turas keprabon negara Ngastina. Besok kalamunta pancen kowe kesinungan wujuding wahyu kanalindran. Mula sowanmu iki tak dawuhi supayane wektu dina iki uga kowe budal nggayuh wujude wahyu cakraning rat nggih anakku Lesmana Mandrakumara. Kagiat risang kapirangu rinangkol kinampek empek waduh Rama Prabu janjane kula nek kon nglakoni tapa brata niku gelem-gelem moh Lire piye? kadang kalane sok akeh semut dadi kula memeng kula lungguh sila tumpang kok dikruyuk semut niku
Rasane lorone ra jamak-jamak. Ora usah wedi, ora usah kuwatir. Mengko sing bakal ndereke kowe ana Eyang Ming saka 5. Eyang Durna. Oh, putuku Lesmana Mandrakumara Anggeri ya. Mengko aku sing bakal ndereke sartane ngetutke kelawan sak laku jantramu nggon mulaku tapa brata gaya wujuding wahyu cakraning rat. Nggih pun. Nek ngaten wekdal sak menika kula nyuwun pamit madal wasilan Kanjeng Rama. Hati-hati aja kowe bocah cilik. Lesmana. Nggih non. Pamandarya Wonten timbalan nggih. kula kok ora dimangu-mangu kalaran aku lho pun Lesmana Mandrakumara. Sampun to. Sampun waskwata, sampun ngantos sumelang. Mengke kula kalian Kakang Durna kalian Marasata kula ingkang badhe ndherekaken tindhaipun wayah Mas Lesmana Mandrakumara. Oh, Nak Prabu sampun ngantos kuwatos lho, Nger. Sedaya ingkang sampun linaman dumateng putra paduka pun putuku Lesmana Mandrakumara menika ugi sampun dados pepesthing kodrat. Mbok bilih menawi ketrima gesangipun putu kula pun Lesmana Mandrakumara samangke satemasaken gaya wujuding wahyu cakraning Ratanan Prabu. Bapadura iki Nggih. Kakang Prabu Karna Wonten timbalan Yayi. babar pisan kula pasrahaken dumateng paduka dumateng keselamatanipun anak kula pun Lesmana Mandrakumara. Ih, ngestaken dawuh. Kartomarma wonten timbalan Baparu kang padha sibuk jeneng Sanadya Kundra Ngedaton kaya sempurna katiring panampilan. Ya nun ngestaken dawuh kepareng kula nyumpah madal pasilan Koko Prabu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kadangipun Kakang Dimas Kartomarma purna katiring panampilan. Arsa sang nutu Kundra Ngedaton saking dampar kesara kinapit gambaran gading kadharaken sang janing perempuan jadi manggung tanggung saka paloro-loro. Ingkang samya ngambil upacaring keprabot Kawisa saking Mandra tindak nyosang Sirina Ranata lampun katon saking Mandrawa tansah sesanti kamulyane.